Ayo kandang munggah, Kang. Yalah. Kathok aku, Kang. Aduh. Yo. Dan aduh. Aduh. Tung. Woi, ojo nukon to, Kang. Naon-naon, Kang. Wah, yo. Kathok, Kang. Polai. Aduh. Ini Kang. Wele buluku ketarokan, turu ngono, Kang. Rasakno. Sedang bentar, Kak. Oh, golek manuk renek entuk kates. Iki dimbung endi iki mantuke? Iya. Lah aku nek ngerti wong piye? Ora. Ayo. Wah, kene iki Kang. Lho, kene iki wae, kene iki. Kene iki. Jos. Besok bener mateng iki, Kang. Jos Kang iki, Kang. Andalan nih. Sini juga ya. Tutukin gue. Atasnya tak panen. Atasnya awake dhewe wis 3 dino iki. Dilik piye? Heeh, 3 dino ya ndek ngenane ke mau. Ya saya dilik iya. Matang iki mak bener. Bungkus mateng lah. Oh, sik ku, Kang. Bungkus mateng. Ngendi kamu? Ketok iki niki. Ora salah lho. Ora salah kene iki. Saya ngerti tenan ora iki. Oh iya kene iki. Ayo. Yo ku. Dah, opo iki ono kates blenyek-blenyek ini. Ngetain baju.